bukber di sini, guys. Omah Madang Sari Joyo. Iya, dek ngono ah. Iya. Nek ndi arek-arek? Nyanyo, helmnya. Let's go. Petang, guys. Mendung, mendung. Tadi jawab. Paling gak kusuk rek arek. Atas nama sopo salah. Teleponan nah. Gak ono anu balik, gak ono sing duwe paketan balik. Aiko iko iko lo kolo. He he he. His. Ramainya. Tetan di. Aku ditinggal. Oh. Lah arah sanduk. Heeh. Tenang sik. Eh Bunda foto Dek, bandulan iki lho Bunda. Iya. Sik sik sik. Halo Nek. Halo Nek, sayang kecintaku. Halo Nek. Gras iki Bunda ya, tak pengen. Oh, kate foto, kate foto. Wis jano cek foto. Sembayange ndek endi? Oh, aduh, bedek kanon. Apa? Ono kopi ya? Apa nyaman? Iki. Lek kowe ndek kobung. Kobung ya. Doa aja menok ngono ah. Sembarang. Aku apa aku di kono lu enak rek koyo enak iki sik lu engko terus sak karep bebas milkshake vanilla ya ya wis manane salah nek kono bun kadon ya wis milkshake vanilla lagi nggih ya sama wis siji ae aku tak anu mbak iki sudah. Tendi prasanane. Oh, no anue tenang. Apa sih? Sama lak suci kabeh asik tas. Ayo sik tas salin kabeh. Mas ganteng, gimana kabarnya? Waduh, aku mau eling lho. Mas Akmal kok gak dijak rek aku ngono. Untung lho. Oh. Wong sing ngikom. Padahal niki DM aku. Gak kena aku nih. Loh, Mas Akmal rek jan aku ngono. Wong sik kan eling foto sing biyen sing nang kono lho nang tumpang. Iya, aku nih. Anjen arek-arek kan sing iki. Sampeyan tas teko iki. Iya, aku sepedaan. Gak kira cukup kan? Iki anune kambing iki. Kanok kambinge ta we. Ngene Umi kula sih apik. Ndi? Ndek lungguh Umi kula. Oh iya. Kan pas sawah kono. Ya Allah, kuwi apik. Lho.
Iki jedenge nek kene rek. Wong-wong padha antri nek kono padahal nek kene ya ono. Kamar mandinya unik sekali. Gardue imut. Pinggir persawahan. Tuh ana lombonge rek. Lombonge ana rudoe. Masih gak reservasi dek kene sik akeh ngene. Lombo. Enggak. Ayo soteng-sotengan. Soteng-sotengan. Ayo. enggak Len, dek kono. Terus. Lho, ojo mainan batu kotor. Ayo ayo lek fate foto ayo. Nih tangan kanan. Oh, tak gendonge aku wae takjilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Takjilnya cendol dawet. Endi liyane? Ana iki. Ayo lek Akmal. Ayo. Sopo iki? Ya ayo. Kanok sendoke ya, Lek. Mal. Waduh, sing gak poso. Sing gak poso, melok takjil. Mbak Dewi wis ah. Selamat berbuka. Dim salbut iki. Salbut berbukanya. Salbut. Di pinggir sawah. Ya apa za? Seger za? Ada enak mbak deh. Aduh cek mana udah. Iya. Iya, manis sekali. Iya. Selamat berbuka puasa, Krewul. Lagi esis. Kandang. Yo wis tekek kono nak. Tekek. Sholatnya guys. Mo. Wok pak Edros. Salat isak, salat isak mesisan. Adik Davi berfoto. Opo za? Kan mau gak gelem.
Klo Idris. Idris. Hai terus. Hai terus. Patokmu apa terus? Loyo. Loyo nak. Hai terus, gak boleh. Hai terus ini. Hai terus jatuh. Loh, loh, loh. Jatuh. Terus. Awas. Hai terus. Gak boleh lho, kotor tanganmu. Ngenai uang lho. Anak hilang guys. Ditemukan anak hilang, rambutnya keriting-keriting. Loh, di sini ini omokong iki. Terus. Ya, kok terus mana kak kau sholat. Davi, sholat Vi. Gak boleh iku lho mek mama. Loh, mama. Nah, aki. Mari ma. Yo ma. Salat aki iku lho. Masya Allah, terus cukup ya. Lho, awan iki. Sarno. Iki. Buat wes, buat. Gini angkatan ini. Gak boleh mainan air ya, nangis ya. Ayo nangis ae. Nangis ya. Kalah pisan iki kalah. Pokon sam. Apa kon? Hilang kon. Awas jatuh nak. Bisa. Oh pinter. Apa ngono iku? Kelora, lagi apa? Sabar lagi. Lo kok mau ya, lo? Iki lo, Azam. Apa? Azam. Ade Azam. Ah, nyot. Nyot. Dek, gak gelom kalah. Ya apa dek ingin ini dek? Belum ada ya apa dek? Iza lo meneng-meneng lek lo, nerus no teanku. Apa? Gak usah rame-rame, Can Iza. Pangan. Yes. Ya itu gue jajan, mari kita nang alfa. Udah mari kita nang alon-alon deh. Yo. Aku lah bunda. Tuku krep ya punya. Yes. Mau lihat Idris. Idris. Oh iya tuku krep. Apa? Aduh, balapan sing ngoco. Sik kurang sih. Afu tuh. Tak akan wong iku ngenteni awake mule rek sing kate foto.
kan gesro. Kenek tim hura-hura. Wah, kelong gene nek kene yo. Omboy. Heeh. Iki nanti. Jare alun-alun arek-arek. Alun-alun ah. Jare omi pul ngene. Ya Allah, mek kate nang kene ae nang mbah. Lah ono endek batu. Iya, soalnya ngene iku konsep ini. Oh ya, suwun iki. Oh, wong iku mau nggowo iki. Harawesa. Iko lho. Omah Madang Sari Joyo. Pulang.